Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah amsayna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Wa qala Allah ta'ala fil kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatih ulaika yu'minuna bihi wa may yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Shadaqal azim, Allahumma arhamna bil Quran. Bapak Ibu hadirin jamaah salat maghrib lan pengaosan ba'da maghrib ingkang dipun rahmati Allah taala, adik-adik, mas-mas nggih ingkang dipun tresnani Allah taala, alhamdulillah nggih. Puji syukur kita aturaken wonten ngaswadalam taala wonten ing kalodhangan dalem menika panjenengan dalasan kula saged sarengan nggih makempal ngibadah manembah dumateng Allah taala. Mugi kanthi niat ingkang ikhlas Allah paring ridha dumateng kita dan sami. Alhamdulillah kita dan sami ugi saged sareng-sareng nggih thalabul ilmi sinau sarengan belajar nggih. Mugi-mugi menika dados amal soleh kita dan sami lan Allah paring lintu paring piwales ingkang langkung sae. Amin Allahumma amin. Salat salam bapak sekalian kita aturaken ugi dumateng ngarsa dalem Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan ugi dumateng keluarganipun, para sahabatipun, para pendherepun kang tansah satuhu mituhu daipun Allah saha rasulipun. Mugi kanthi atur salam selawat kita dan sami menika miwujudaken bilih kita dan sami menika iman dumateng Rasul nggih. Salah setunggalipun rukun iman kita dan sami menika ngimani Rasul kita dan sami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan ugi Bapak sekalian, mugi-mugi kanthi atur salam salawat menika dados jalaran, dados wasilah samangke kitab dan sami wonten ing yaumil akhir dipun paringi syafaat pitulungan saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin jamaah sekalian wonten ing napa menika pamunten kula matur wonten ngarsa panjenengan nggih. Napa menika ngentosi Ustaz ingkang boten saged rawuh wonten ing kalodhangan dalem menika nggih. Sekedhik ngengetaken nggih dumateng kula dalasan panjenengan nggih intinipun Islam menika ad-dinun nasihah nggih. Agama kagem nasihat. Nasihat niku di bulan baleni angsal nggih. Misale panjenengan nggih niki enten dalem nasihati putrane, "Le, Nduk, gendang adus." Nggih. Nah niku kan nasihat nggih. Ngakon niku nggih termasuk nasihat. Ning kadang nggih perlu di bulan baleni. Ngakon pisan pindho ora mangkat. Kadang-kadang butuh napa nggih ping 3, ping 4. Nah niku napa yo Le masjid. Nah niku kan nasihat. Nah, ad-dinun nasihah niku. Nah, pramila wonten ing kalodhangan santen menika ngengetaken kemawon kula nggih dhateng panjenengan napa niku kaitanipun kalian napa nggih beberapa hal nggih ingkang wonten ing napa kesempatan wonten ing dalu menika. Bilih alhamdulillah menika sekedap malih kitab dan sami menika sampun badhe lumebet wonten ing wulan Dzulhijjah. Kapan wulan Dzulhijjah? Napa niki? Mangke isbate mangke barisa mangke nembe sidang isbat. Sidang isbate nembe mangke nggih. Dados monggo ditenggo kira-kira engko salat ite Jumat napa Setu. Dereng mangertosi nggih. Ngentosi isbat. Tapi nek saking Muhammadiyah nggih sampun dipun napa aturaken nggih. Nah, Bapak Ibu dan sekalian ya bilih napa nggih istilahipun Dzulhijjah menika wulan ingkang luar biasa nggih, wulan ingkang luar biasa. Allah paring napa menika keberkahan melipat gandakan pahala-pahala ketika kita dan sami masuki 10 hari bulan Dzulhijjah nggih.
wal fajr walayalin ashr ya. Dan demi 10 malam ya, walayalin ashr ya. Dan demi 10 malam. Yang dimaksud 10 malam menika para ulama menika ngendikaken bilih napa menika 10 malam di awal bulan Dzulhijjah ya. Tapi enten memang sebagian yang mengatakan 10 malam menika bulan Ramadan, akhir Ramadan. Tapi kebanyakan bulan napa menika 10 awal Dzulhijjah. Lan Rasulullah menika nggih ugi napa ngendikaken wonten hadisipun bilih di 10 hari napa menika awal bulan Dzulhijjah menika penuh dengan keberkahan. Allah melipat gandakan pahalanipun ya. Nah, Bapak Ibu hadirin sekalian, pilih napa nggih salah setunggalipun kebaikan amal soleh wonten ing wulan Dzulhijjah menika nggih menika kitab dan sami nguri-uri napa menika disyariatkan ibadah kurban menika nggih. Ibadah kurban ingkang dipun awali saking janipun Nabi sinten? Ibrahim, Nabi Adam, kurban, ya, saking Nabi Ibrahim nggih. Tapi putra-putranipun Nabi Adam menika pernah ya diperintahkan oleh Allah memberikan yang terbaik ya, memberikan yang terbaik berzakat ya, zakat, menzakati. Ya niku Qabil Habil menika pernah diperintahkan untuk napa? Menzakati ya, yang tapi ada yang kang memberikan yang terbaik, tapi ada yang memberikan yang tidak baik. Ini kan. Nah, menika Bapak sekalian, menika syariat kurban menika merupakan napa nggih? Pelajaran dumateng kitab lan sami. Bilih umat-umat terdahulu, nggih, umat-umat terdahulu menika memberikan pelajaran dumateng kitab lan sami, nggih. Kados ngendikapun Allah wonten ing surat napa menika? Yusuf nggih, ayat terakhir, nggih. Laqad fi qasasihim ibratan li ulil albab nggih. Dados wonten kisah-kisah sungguh nggih fi qasasihim wonten ing kisah-kisah itu anten napa ibrah. Wonten pelajaran tumrap tiang-tiang ingkang ulul albab nggih, tiang-tiang ingkang ulil albab nggih. Ya, jadi kisah-kisahipun nggih napa? Kisah Nabi Adam lan putra-putranipun nggih. Kisah Nabi Nuh ya saha putra-putranipun, Nabi Musa alaihissalam lan Nabi Isa, nabi-nabi sanesipun Nabi Ibrahim alaihissalam. Menika enggak kisah ingkang luar biasa. Kisah tiang-tiang yang terbaik dan juga kisah-kisah tiang-tiang ingkang terburuk. Jadi luar biasa. Al-Qur'an menika komplit ya, komplit. Terus makanya Allah sampaikan kisah-kisah orang-orang terdahulu menika di dalam Al-Quran dalam rangka apa? Supados kita menika mengambil pelajaran, ya, mengambil pelajaran. Kisahipun Fir'aun misalipun nggih, kita lan sami saged mengambil pelajaran. Bilih Fir'aun menika tiyang ingkang zalim, zaliman jahula, ya. Zalim kang sangat-sangat zalim, ya. Bahkan Fir'aun menika sampai mengatakan in ana rabbukumul a'la. Aku adalah Tuhanmu yang satu, yang tinggi, ya, sampai mengatakan seperti itu. Ya, Fir'aun menika sampai mengatakan begitu. Atasipun apa? Orang-orang yang ketika itu, nggih, pada masa Fir'aun menika menyembah, banyak yang menyembah Fir'aun, banyak yang menyembah Fir'aun. Atasipun dengan terpaksa maupun tidak terpaksa, ya, mereka menyembah Fir'aun. Walaupun juga ada yang menyembah Allah, ya, walaupun ada yang menyembah Allah. Karena Fir'aun menika nyata, ya, cetha jelas, ya, nek ora nyembah Fir'aun terus napa menika dibunuh dan sebagainya. Nah ini. Nah inilah kezaliman Fir'aun yang luar biasa. Teman-teman Mas Hadi ya kalau. Ya. Nggih. Nah. Faqad fi qasasihim ya. Laqad fi qasasihim ibratan lil ulil albab. Dados wonten kisah-kisah menika nggih, bahkan disampaikan bahwa Al-Qur'an itu sebagian besar saperangan ageng menika isinipun kisah, cerita-cerita nggih. Cerita-cerita nggih. Terus napa nggih? Pelajaran napa ibadah haji menika nggih ambil pelajaran saking napa kisah-kisah terdahulu nggih.
Korban menika syariat korban nggih pelajaran, kita mengambil pelajaran dari kisah-kisah terdahulu dan kita masih napa menika umat Islam masih memakainya. Terus fi qasoshim ibrotal li ulil albab menika. Nah, Bapak Ibu hadirin sekalian, nggih. Napa menika? Saking kisah-kisah ingkang dipun ngendikaken Allah menika, kalau tarakan nggih dados pelajaran dumateng kita sami. Kinten-kinten nggih, kira-kira yang membekas, sangat membekas menika, kira-kira kisah napa Bapak Ibu sekalian? Panjenengan sing kira-kira sing membekas paham betul nggih, kira-kira kisah napa nggih? Mungkin kisah Nabi, napa kisah napa kisah-kisah para sahabat nggih. Niku nek saged nggih saged dipun pelajari. Kisahipun Rasul misalipun sejak umur sejak dalam kandungan nggih. Sejarah nggih. Rasul sejak dalam kandungan terus lahir ya dan sebagainya, mendapatkan wahyu dan sebagainya menika. Nah, menika berusaha kita fahami lan berusaha kita sami ambil pelajaran ya. Insyaallah lah orang-orang yang bisa mengambil pelajaran menika adalah ngendikanipun Allah tiang-tiang ingkang ulil albab, orang-orang yang berakal ya. Nah, kok kenging menapa kok Allah kok ngendikaken tiang-tiang ingkang berakal? Kan kabeh wong nggih ndek akal nggih ya. Kabeh tiang kan gak ada akal ta? Enten tiang yang mboten gak ada akal ya. Tapi kenapa Allah menyampaikan ya napa menika ulil albab nggih untuk orang-orang yang berakal nggih, karena tidak semua orang menika mampu dan mau nggih mempelajari utawi merenungkan kisah-kisah napa menika ingkang wonten Al-Qur'an. Nah, Bapak Ibu hadirin sekalian nggih. Nah, saking kisah kalawau nggih, kisah kalawau kita peran sami ugi saged napa menjadikan kita peran sami menika saged napa nggih berusaha saestu nyelak dumateng Allah Subhanahu wa taala nggih, saking kisah-kisah kalawau. Saged berusaha saestu nyelak dumateng Allah lan saged nindakaken amal secara istiqomah nggih. Sithik-sithik nggih, tapi nek istiqomah menika luar biasa nggih. Terus napa menika amal ingkang adwa muha wa enqal, amal ingkang napa dawam menika nggih ajeg lan ugi napa enqal walaupun sekedhik nggih. Allah menika tresno, Allah menika mencintai orang-orang yang beramal walaupun kecil nggih tapi dawam, walaupun kecil tapi adwa muha, walaupun kecil tapi ajeg nggih, ajeg menika. Nah, ning mboten gampang nggih, mboten gampil. Kira-kira nek awake dhewe kita sami menika napa istiqomah nggih, ajeg misalipun nggih, kira-kira nggih saking ingkang rawuh meniki pengaosan malam Rebo niku enten sing mboten naste izin. Enten mboten? Kira-kira mlebet terus, aktif terus, enten mboten? Ya. Enten ya? Insyaallah wonten nggih. Jadi alhamdulillah nggih. Mote mboten izin, mote saged istiqomah ajeg nggih. Nek misalipun mboten saged rawuh nggih mungkin gara-gara gerah napa nggih istilahipun napa tindakan ya, ataupun tindakan ingkang tebih mboten teng Sukarjo mboten. Atasipun sing mungkin enten kepentingan ingkang sangat-sangat penting nggih menika. Menika. Alhamdulillah nggih, Bapak sekalian, pengaosan misalipun malam Rebo niki kan pun pinten tahun kira-kira? Pun dangu nggih, kira-kira pun nggih. Tapi alhamdulillah panjenengan kalau kula panjenengan nggih alhamdulillah saged saestu berusaha nggih. Istiqomah nggih. Nggih sithik-sithik ndek riyen niku awal-awal nggih sekedhik nggih. Ingkang rawuh meniku sekedhik, tapi nggih berkembang terus tambah. Nah, dengan belajar kita pelan sami nggih, dengan belajar ngeten niki, dengan apa istilahipun pengaosan ngeten niki sekedhik-sekedhik tambah ilmunipun,
tambah pemahamanipun lan semakin lama semakin bagus napa amalipun nggih. Misalipun nggih enten napa menika diajari misalipun nggih kaitanipun kalian muamalah misalipun nggih berbuat baik dengan kalian tangga tepalih nggih. Insyaallah saged merubah pribadi kita lan sami. Sing suawinipun menika kalih tangga nggih ora napa nggih ora gampang aruh-aruh. Nah saniki saged kersa gampang aruh-aruh nggih. Niku perubahan yang luar biasa. Kalih tangga misalipun napa ingkang sakwempun menika nggih misale duwe pangan wis dienggo dhewe nggih. Sakniki karo tangga ya terus berbagi dengan tetangga. Nah niku awit napa? Awit ilmu yang kita dapatkan dari pengaosan-pengaosan ngeten niki. Niku akan menambah kualitas ibadah, akan menambah kuantitas ibadah kita lan sami. Salat kita lan sami nggih. Swawinipun salat niku nggih napa istilahipun ya dereng saged ya kadang-kadang datnyang nggih, tapi sering pengaosan alhamdulillah saged rutin, saged ajek. Nah, ini luar biasa. Nah, ini pengaruh dari kita lan sami menika asring belajar, asring sinau ya. Rakitan kita lan sami menika seminggu pisan ya atau seminggu ping pindho nggih kalih napa menika subuh barokah. Tapi ada perubahan-perubahan dalam jiwa kita lan sami. Ada perubahan-perubahan dalam napa menika keseharian kita lan sami. Menika ingkang dinamakan bermanfaat nggih, bermanfaat. Atasipun kita lan sami menika sambil saged mengambil pelajaran, ya, saged mengambil pelajaran. Niki luar biasa. Nah, Bapak sekalian, setunggalipun kisah nggih, nggih. Kalau aturaken kisah menika nggih untuk kita lan sami menika mengambil pelajaran nggih. Satu ketika nggih Rasulullah SAW menika lelenggahan kalian para sahabat nggih. Satu ketika Rasulullah menika lelenggahan kalian para sahabat wonten setunggalipun majelis nggih. Nah, wonten ing majelis menika enten salah setunggalipun sahabat ingkang badhe tanglet niku isin nggih, malu-malu nggih. Enten badhe tanglet menika malu-malu. Ya Rasulullah nggih, lajeng sahabat kala wau nggih tanglet nggih. Ya Rasulullah, pangapunten kula badhe tanglet nggih. Tapi sebenarnya saya malu ya Rasulullah nggih. Saya malu ya Rasulullah ya. Lajeng Rasulullah menika mengendikaaken untuk melakukan satu kebaikan, menanyakan sesuatu yang baik, jangan jangan malu nggih. Jangan malu nggih. Lajeng sahabat kala wau matur dhateng Rasulullah, "Ya Rasulullah, nggih. Saya itu ketika salat nggih, kula menika menawi salat menika kula mboten saged napa nggih, mboten saged khusyuk nggih. Mboten saged fokus nggih. Salat kula nggih. Kathah lintasan-lintasan pikiran ingkang melayang-layang nggih ketika kalau menika salat. Ataupun ada saja hal-hal yang kadang-kadang pas salat niku muncul ya dalam lintasan pikiran kula ya. Sehingga tidak bisa khusyuk, mboten saged khusyuk ketika salat nih. Nah, sahabat kala wau sanjang mekaten, tanglet mekaten. Lalu sahabat kala wau tanglet datang Rasulullah, "Ya Rasulullah, apakah salat saya diterima?" Ya Rasulullah, apakah salat saya diterima? Kinten-kinten. Panjenengan niku nggih pernah ngaten niku mboten? Kira-kira jenengan pas salat niku sok kadang-kadang mikir napa pernah dereng? Kira-kira terlintas misalnya napa nggih terlintas, wah kuncine mau keri. Wah, napa menika? Ya, kadang-kadang lah enten sing keri, wah wedange urung diombe dan sebagainya. Ya, kira-kira pernah ngeten nggih? Ya, pernah ya. Nah, kula nggih pernah, masih kula nggih sami kali mungkin panjenengan. Atasipun nggih pernah ngeten niku. Dan itu para sahabat yang lain ya juga merasakan yang sama. Ya, jadi para sahabat menika ketika sahabat kalau wau tanglet, sahabat menika pada tertunduk nggih. Tertunduk, sahabat lain menika tertunduk nggih.
merenungkan hal yang sama. Ternyata apa yang ditanyakan oleh sahabatku itu saya rasakan gitu ya, saya rasakan. Ya. Saya merasakan, ya. Lajeng Rasulullah menika napa nggih? Mboten langsung menjawab pertanyaan kalau wau. Bahkan Rasulullah menika merenung nggih. Sampai-sampai Rasulullah menika nggih meneteskan air mata dengan pertanyaan yang sahabat kalau wau, nggih. Atasipun Rasulullah nggih mikir kaitannya dengan itu, ya. Lajeng beberapa saat Rasulullah menika ngendika, wahai sahabatku, nggih. Wahai sahabatku, ketahuilah bahwa setan itu ya tidak akan berhenti menggoda kalian ya, sampai kalian menemui ajalnya, ya, sampai kalian menemui ajalnya. Walaupun kalian di masjid, walaupun kalian sholat, dimanapun pasti setan itu akan menggoda kalian. Tapi kata Rasulullah ini, ketika kamu berhenti sholat hanya gara-gara tidak khusyuk sholatnya, maka setan berbahagia, sangat berbahagia karena setan itu menang. Ya, ketika pun Rasulullah ngaten. Tapi kalau kalian berhenti sholat hanya gara-gara tidak khusyuk, ya, maka setan akan bergembira, ya, akan bersuka cita, karena setan merasa menang, ya, merasa menang. Ya, maka sholatlah, lakukanlah sholat, ya, ingatlah Allah, ya, ya, walaupun kadang-kadang lintasan-lintasan itu ada, ya, muncul, ya. Ya, diibaratkan oleh Rasulullah mengatakan sebagaimana seorang ibu, ya, seorang ibu yang mempunyai seorang anak, ya, seorang anak yang baru menikah, baru berjalan belajar berjalan, ya. Nah, anak yang belajar berjalan menikah kan ketika mendatangi ibunya atau orang tuanya menikah nggih melayu, kadang-kadang tiba, kadang-kadang nggih selear-seleor ngoten nggih. Ya, melayu kadang-kadang selear. Nah, disampaikan oleh Rasulullah, apakah sang ibu marah? Tidak. Ya, apakah seorang ibu marah? Tidak. Ya. Akan tapi seorang ibu itu akan datang, ya, mendatangi anak itu dan mendekapnya, ya, mendekapnya dan sungguh kasih sayangnya akan bertambah, ya, akan bertambah. Nah, begitu pula dengan Allah, ya. Ketika kita datang pada Allah, walaupun dalam kondisi, ya, yang tadi, ya, banyak lintasan-lintasan, kita berusaha untuk datang pada Allah, maka Allah akan sangat menyayangi kita dan Allah terbuka, dengan tangan terbuka menerima kita. Dan Allah lebih sayang daripada seorang ibu, ya. Dan Allah lebih menyayangi daripada seorang ibu, ya. Menika ngendikipun Rasulullah SAW, ya. Maka ketika mendengarkan apa yang disampaikan Rasulullah itu, maka para sahabat semuanya banyak yang menangis itu, ya. Karena memang itu pertanyaan yang berat, ya, pertanyaan yang berat, ya, dirasakan oleh para sahabat, ya, dan para sahabat yang lain pun merasakan, ya, ada lintasan-lintasan pikiran ngaten niku. Ya niku kelasnya para sahabat. Lah napa melih awake dhewe? Napa melih awake dhewe? Ngene awake dhewe niku nggih. Ya, kadang-kadang nggih niku wau nggih. Salat Allahu Akbar ngaten niku wis. Pikirane tekan ngendi-ngendi. Kadang-kadang cek keri ning warung. Kadang-kadang. Nah, inilah kita. Tapi bos sekalian, nggih, yakinlah ketika kita dan sami tetap laksanakan salat ngene kae, maka Allah akan menerima, akan dengan tangan terbuka menerima kita dan sami, nggih. Pramila ngendikapun Gus Bahak menika nggih. Beliau menika ngendikaken ngaten, nggih. Apabila nggih engkau itu sholat, namun tidak bisa pikiranmu kemana-mana. Jadi apabila kau sholat dan pikiranmu itu kemana-mana, itu lebih baik daripada kamu kemana-mana tapi tidak sholat. Ya, ini luar biasa. Jadi Gus Pak itu ngendikaken ngaten. Jadi nasihatnya beliau, ya, apabila engkau sholat tapi pikiranmu kemana-mana, ya, itu lebih baik daripada kamu kemana-mana tapi tidak sholat. Nang dinding ra sholat. Jadi ini nasihat saking Gus Pak. Atasipun apa? Nggih,
sak elek-eleke awake dhewe niku nek misale awake dhewe niku sih salat nggih niku sih luar biasa nggih. Daripada nggih napa niku pun teng pundi-pundi tidak teng pundi-pundi tapi mboten salat. Niki naudzubillah. Pramila niku nasihatipun ngaten nggih. Dados sekalian nggih. Untuk istiqomah niku nggih mboten gampang, awrat nggih, agak awrat. Ning kitab dan sami nggih berusaha nggih, berusaha seketik monggo tiap malam Rebu tindak pengaosan nggih. Niku berusaha untuk istiqomah, saged istiqomah. Subuh pagi nggih tindak nggih. Salat napa jamaah nggih tindak subuh, zuhur, asar, maghrib, isya nggih. Alhamdulillah menika luar biasa nggih. Kitab dan sami nek saged niku itu luar biasa. Istiqomah nggih. Nah, istiqomah menika mboten gampil kalau ambali mboten gampil nggih. Pilih ngendai napa menika para ulama menika ngendikaken pilih istiqomah menika luzumu taatillah taala ya. Jadi luzumu taatillah taala, melazimi ketaatan dumateng Allah taala ya. Jadi istiqomah menika mengatakan luzumu taatillahi ta'ala. Melazimi, lazimi iki nggih apa nggih silahipun melazimi niku napa? Membiasakan nggih, membiasakan. Ya, ajek membiasakan ketaatan dumateng Allah taala. Luzumu taatillahi ta'ala. Melazimi, membiasakan taat dumateng Allah taala, nggih. Nah niku. Sahabat Abu Bakar ketika akan pilih istiqomah menika pilih memurnikan tauhid kepada Allah taala. Pilih memurnikan menika napa? Nggih melaksanakan perintahipun Allah, meninggalkan larang-laranganipun nggih. Melaksanakan tindakan napa menika? Perintahipun Allah lajeng meninggalkan awisan-awisanipun. Menika memurnikan ya. Hanya ibadah, hanya menyembah dumateng Allah Subhanahu wa taala menika nggih. Terus menika luar biasa. Alhamdulillah napa Bapak sekalian, monggo kita berusaha nggih, berusaha untuk istiqomah nggih sekedhik-sekedhik nggih, sekedhik-sekedhik kados ketika pun Rasulullah kalau wau nggih, pilih napa beramal soleh nggih, adwam wa inqal ya. Beramal soleh niku dengan apa nggih? Istilahnya napa adwam, napa dawam niku nggih ajek. Wa inqal walaupun sithik nggih, sithik-sithik ajek itu wah luar biasa nggih. Misalipun nggih kalau kula aturaken nggih, salat subuh tindak, zuhur tindak, asar tindak, maghrib tindak, isya tindak. Ini luar biasa nggih. Luar biasa nggih. Nah, melazimi sesuatu yang diwajibkan Allah menika luar biasa nggih, luar biasa. Pramila nggih. Kalau wau nggih, monggo saestu kalau ngajak datang kalau piyambak dalam panjenengan nggih, berusaha melazimi kalau wau. Nah, dan Bapak sekalian, ketika tiang-tiang ingkang istiqomah menika, Allah paringi kabar gembira ingkang luar biasa ya. Kados nikapun Allah wonten ing surat Fussilat ayat 30 ya. Innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nah, tiang-tiang ingkang istiqomah menika sekalian, menika tiang-tiang ingkang napa? Innalladzina qalu, tiang-tiang ingkang mengatakan Rabbuna Allah, Tuhan kami Allah ya, Tuhan kami Allah nggih. Sesembahan kitab dan sami Allah. Ya, ingkang menciptakan kitab dan sami menika Allah, ingkang paring rezeki Allah, ingkang menghidupkan dan mematikan menika Allah. Sumastaqamu kitab dan sami menika istiqomah ya, istiqomah napa menika nindakaken amal ibadah, amal soleh dumateng Allah taala. Pramila tatanzalu alaihimul malaikah ala takhafu wa la tahzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Bila Allah menika badhe ngutus malaikat mendatangi kitab dan sami, ala takhafu, janganlah kamu takut, wala tahzanu, dan janganlah kamu bersedih. Ala takhafu wala tahzanu wa absiru, dan Allah paring kabar gembira dumateng tiang-tiang ing istiqomah menika bil jannati allati kuntum tu'adun. Dumateng tiang-tiang istiqomah menika
surga yang dijanjikan Allah menika. Nah menika luar biasa. Sekalipun napa menika para ulama nggih Abdurrahman As-Sa'idi menika menafsiri ayat menika khususnya ketika napa alla takhafu wa la tahzanu apa bilih ngendikanipun bilih orang-orang yang istiqomah itu qalu rabbunallah tsumastaqamu lajeng tatanazzalu alaihimul malaikah. Nah, ini malaikat akan datang ketika dia dalam kondisi sakaratul maut. Nah, Bapak sekalian, orang-orang yang istiqomah, orang-orang yang sakit napa ibadah datang Allah akan di istiqomah menika, kata Abdurrahman As-Sa'idi menika akan didatangi malaikat ketika sakaratul maut. Sakaratul maut. Dengan mengatakan alla takhafu wa la tahzanu. Janganlah kamu takut dan janganlah kamu bersedih. Takut apa? Takut akan kematian. Takut akan hari esok. Artinya kehidupan di alam kubur. Takut kehidupan di alam kubur. Pramila Bapak sekalian, nggih. Ketika sakaratul maut panjenengan atau mungkin napa menika sederek napa tangga tepalih ingkang sakaratul maut menika adalah napa sakaratul maut menika waktu-waktu yang rawan. Waktu ingkang napa menika rawan. Atosipun napa? Rawan menika bilih setan menika juga mendatangi dia, mendatangi orang yang sakaratul maut itu, ya. Jadi setan itu juga mendatangi orang yang sakaratul maut. Artinya di saat-saat nyawanya itu mau dicabut oleh Allah Ta'ala, iblis setan itu pengen ya orang ini tergelincir dalam neraka. Ya. Pramila ketika anten sakaratul maut meninggal, ya, sinten kemawon pramila diperintahkan agar enten tiyang ingkang mendampingi, mentalkinkan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ketika wonten tangga palih napa sederek napa menika nggih sedulur kita lan sami menawi enten ingkang sakaratul maut menika didampingi ya, ditalkinkan la ilaha illallah ya. Atasipun supados ketika meninggal ya, ketika diambil nyawanya oleh Allah menika saged husnul khatimah ya, jadi husnul khatimah. Nah, Bapak dan sekalian ya, hadirin sekalian, ketika napa nggih Rasulullah menika mendampingi pamanipun ya Abu Thalib ya. Abu Thalib menika pamanipun Rasulullah sallallahu ya. Menika ketika sakaratul maut menika luar biasa. Perjuangan Rasulullah menika ketika untuk napa menika terus Abu Thalib menika mengatakan kalimat la ilaha illallah menika mboten gampang, angel ya. Apa? Karena di sisi kanan niku Rasulullah di situ, di sisi kirinya ada Abu Jahal, Abu Lahab, enten setan, enten iblis yang mendampinginya. Ya. Abu Jahal, Abu Lahab, setan iblis menika pengen Abu Thalib menika tidak mengatakan kalimat la ilaha illallah. Lajeng Rasulullah pengen pamanipun menika mengatakan kalimat la ilaha illallah. Wah, paman ya, sampai Rasulullah menika menangis. Sampai menangis supados napa pamanipun saged ngendika la ilaha illallah. Sampai Rasulullah menangis. Ya, wahai paman, ya, ketika pamannya menoleh ke kanan, Rasulullah mengatakan, wahai paman, katakan la ilaha illallah. Lajeng ketika menengok ke kiri, wahai saudaraku, ya, Lata, Uzza, Hubal, Manat, ya, berhala-berhala sebagai Tuhanmu, sebagai sembahanmu. Itu Abu Jahal, Abu Lahab ini kok mendampinginya, ya, mendampingi, ya. Dan setan iblis ini kok nggih mendampinginya. Dan dengan izin Allah, takdiripun Allah, Abu Thalib tidak bisa mengatakan kalimat la ilaha illallah. Ya. Jadi dalam kondisi meninggal dalam kondisi kafir. Ya, nih. Lajeng Rasulullah menika nggih napa nggih silahipun bersedih. Makanya Amul Husni menika tahun kesedihan menika ketika nggih salah setunggalipun garwanipun Siti Khadijah meninggal seda, terus pamanipun Abu Thalib ingkang bantu perjuangan Rasulullah menika nggih seda. Tapi sedihnya lagi
pamannya tidak bisa mengatakan kalimat la ilaha illallah. Ya, menika. Lajeng Rasulullah ketika akan, wahai Muhammad, kamu tidak bisa memberikan hidayah. Yang bisa memberikan hidayah itu Allah, aku, ya, kata Allah. Ya. Nah, sampai begitu sedihnya Rasulullah. Ya. Tapi karena itu memang kehendak Allah, ya, apa namanya, ya sudah, karena itu sudah kehendak Allah. Ya. Nah, itu. Jadi luar biasa. Jadi napa perjuangan ketika sakaratul maut niku luar biasa. Pramila niku wau nggih harus didampingi sebatas napa di saat-saat terakhir ya, saat-saat terakhir hidup menika nyawa sudah akan diambil menika nggih. Kalimat la ilaha illallah itu dimunculkan. Fir'aun itu ketika mau meninggal, ketika ditenggelamkan oleh Allah di Laut Merah menika, dia sebenarnya meyakini ya dalam hatinya bahwa dia mengatakan amanu rabbul Musa wa Harun ya. Tapi malaikat Israel langsung mencabut nyawanya. Jadi sebelum dia mengatakan itu, tapi sudah ada ininya keinginan untuk mengatakan itu, mengatakan iman pada Tuhannya Musa wa Harun ya. Ada keinginannya. Dia tahu, faham kalau Allah itu memang ya Tuhannya semesta alam, tahu ya. Tapi karena kesombongan Fir'aun ya, sampai detik-detik terakhir itu ya malaikat nggak mau ya, sampai detik terakhir dan sampai dia mengatakan Tuhan ya, maka nggak mau dan dicabut nyawanya ketika itu ya, jadi ketika tenggelam itu. Sehingga itu jadi pelajaran dan sami ya. Jadi di detik-detik terakhir itu ya Fir'aun juga tidak bisa mengatakan kalimat itu, kalimat la ilaha illallah. Ya, karena kesombongannya ya. Nah, ibadah sekalian ya. Jadi di saat-saat kritis ngeten niku nggih, ketika orang itu yang akan meninggal ya monggo kita didampingi sederek napa keluarganipun nggih ditalkinkan. Sehingga mudah-mudahan bisa husnul khotimah ini yang diharapkan begitu. Okay. Nah, makanya kata ngendikaipun kalawau Abdurrahman As-Sa'idi kalawau pilih ketika sakaratul maut itu malaikat datang kepada orang-orang yang istiqomah dengan mengatakan takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Dan Allah memberi kabar gembira kepada orang-orang yang istiqomah itu dengan paring kabar gembira bil jannatil lati kuntum tu'adun, dengan surga yang telah dijanjikan oleh Allah kepadanya. Nah itulah napa nggih buah istiqomah niku nggih niku wau surganipun Allah Subhanahu wa taala. Itu luar biasa nggih. Pramila alhamdulillah nggih, mugi-mugi kita pelan sami nggih saged istiqomah, saged napa nggih nindakaken amal soleh nggih. Minimal salat 5 waktu menika nggih saged istiqomah nggih. Insyaallah saged nggih. Nggih berusaha insyaallah saged istiqomah, saged tindak datang masjid menika luar biasa. Ibadah-ibadah sanesipun menika nggih tambahan nggih. Dan orang-orang yang istiqomah itu Bapak sekalian, menika Allah juga paring pahala walaupun dia itu tidak melaksanakan. Paring pahala dumateng tiang kalau walaupun orang itu tidak melakukan satu amal. Nah, ketika pun Allah dalam hadis ya riwayat Bukhari pilih idza maritu au safarin ya. Apabila ada seorang itu yang orang istiqomah itu ketika dia itu sakit au safarin atau bepergian menikah nggih. Nah, dan ke setiap harinya, sehariannya, kebiasaannya itu dia istiqomah melakukan amal soleh ya, maka Allah akan menilai, memberikan pahala sebagaimana dia itu mukim dan sahih. Artinya sahihah, artinya sehat ya, sehat. Ya, jadi terus orang-orang yang istiqomah menikah ketika misalipun nggih kondisipun nembe gerah nggih. Panjenengan misalipun bulan sami setiap hari tindak sholat berjamaah teng masjid subuh, zuhur, asar, maghrib, isya saged tindak teng masjid. Nah, napa menika? Dilallah ya. Kita bulan sami menika kok pas
greges-greges nggih. Awake ora penak gerah nggih. Nah itu terus misalipun salat Isya mboten saged tindak teng masjid. Nah, terus salat teng dalem menika. Nah, ketika salat Isya menika panjenengan yo dinilai pahala seperti pahalanipun tiang berjamaah di masjid nggih. Allah menilai sama persis ketika jamaah di masjid. Kenapa? Karena sebelumnya kita sami niku sudah istiqomah salat berjamaah di masjid ya niku. Allah napa walaupun awake dhewe kita sami menika salatipun teng dalem ya. Tapi Allah memberikan pahala dumateng kita sami menika sama persis dengan kita napa menika jamaah di masjid. Nah, tiang-tiang ingkang napa menika istiqomah mekaten ya. Begitu pula nek misalipun kita sami menika tindakan bepergian safar ya. Misalipun tindak datang Jakarta, tindak datang pundi kang tebih nggih. Lajeng kita sami menika nggih. Mboten saged napa nggih silaipun salat mboten saged pas wekdalipun nggih. Kadang-kadang salat dhewean ngeten niku. Nah, itu pun Allah akan memberikan pahala yang sama ketika kita sami sebagaimana pahala orang yang mukim dan sehat nggih. Mukim dan sehat nggih. Niku nek misalipun pas tindakan apa mungkin pas piknik tuh mungkin ya. Nah itu kan. Nah itu Bapak sekalian insyaallah pun adzan Mas. Oke. Insyaallah napa menika sampun mlebet Isya nggih insyaallah nggih. Makaten sekedhik ingkang kula aturaken Bapak sekalian mugi-mugi Allah paring napa nggih kemudahan kita sami ngampilaken kita sami agenipun ibadah supados napa saged istiqomah. Sithik-sithik nek istiqomah insyaallah luar biasa nggih. Sithik-sithik nek istiqomah menika luar biasa. Dan insyaallah monggo saestu nggih kita sami tindakaken mugi-mugi Allah paring kemudahan dan Allah paring ridha. Mekaten matur nuwun Bapak sekalian, wonten ing kalodhangan dalem menika aku qouli hadza astaghfirullahalazim innahu wal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.